persentik sang primadona yang ayu jelita adalah pimpinan kami Jeng Ayu Ella Susanti. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Niki Ella wis tekang desa Tukdana ya Pak. Baru desa ya. Hah? Desane Mekarsari, Mekarsari, Kecamatan Tukdana, Kabupatene Indramayu. Provinsi. Kula Komas takon maping 49 sampai nyasar nih wong talilan Pak. Jadi kula kumudun jenba mudun ya mudun bayor ya. Nok Ella. Nok iku majikan jaluk telung lagu khusus Nok Ella dewek sinten Pak. Garep taulan je monggo. Nggih mangga kangge Bapak Warkila sareng Ibu Rasiti sekeluarga kudu kaul, kudu dinakien Bloli Sukiki. Ya iya, Sukiki mah balik ora Pak. Harap kapan nih? Tadi sekian baik. Sok mangga lagune pengen apa dingin Bapak Warkila? Apa lagu sing anyar, apa sing wis lawas? Keren banget suaranya ya Pak, sampai orang usah nganggo mixer nih. Ya, selamat kanggo Bapak Bribda. Ayo takon. Bokat salah ngaji. Bapak Bribda Darto, semoga samawa
sejahtera, banyak rezeki, panjang jodoh. Amin. Amin. Selamat kanggo Bapak Bribda Wasdarto. Wasdarto Nok atas Elisa. gelar terbarunya yaitu sebagai seorang suami. Mudah-mudahan bisa selalu diberikan kebahagiaan dan panjang jodoh. Kang Amin. Amin. Sing awet-awet ya Pak ya. Amin. Sing sejahtera uripe. Mang Amin. Kaget banget. Wow. Suara sapi. Yang lagi streaming di rumah buat Ella Loversku, buat masyarakat Ciayu Majakuning, semoga terhibur selalu. Kanggo rekan tamu undangan Bapak Warkila sekeluarga sing wis hadir ning kene, dipersilakan kanggo ning dhuwur panggung joget bareng acarane. Lagune anak apa dingin? Cinta ilegal. Cinta ilegal ya. Lagu sing anyar ya Pak ya? Cinta ilegal. Kanggo sing duwe Delik Production. Semoga selalu semangat ning tugase. Sanggo siap. Wong Tegal anak. Wah, ado-ado sing Tegal rugi lamun dinajak ning dhuwur panggung, Pak. Tegal ndi, Pak? Bokat salah, Tegal Girang, Tegal Taman, Tegal Pelem, Tegal Jawa Tengah. Ya wis sing jelas mah kanggo wong Tegal kabeh bae, wong endi bae mangga dirameaken hajate Bapak Warkila. Koleksi dari Sambotin. Hei sayo. Bos tayo, oke. Bos tayo. Bos tayo, bos tayo. Bos tayo. Spesial rekan dari keluarga besar Bapak Warkil. Aja marut mani, wis aja teka mangli, mendingkan bobaran seluruh ganti alas serulingnya Kang Rian. Ya, Bos Tayo. Bos Tayo kalem bae, Bos. Langkah pirang-pirang, anak duda, anak bocah, dan nimbang sumbuku. Silang tak ikatan, cintane ilegal. Sanggo Indonesia. Asik. Kanggo sapa ini, Pak? Bapak Warila majikan. Niki Bapak Warila ya? Ya Allah Gusti. Bapak Warila majikan. Asik. Kanggo sapa, Pak? Bos Korea. Dipikir kesenangi duwe demengan sing masih antara pini pengantin Brinda Darto. Asik. Brinda Darto pengantin lana sekian son sadar
bos Korea si anaranya bini asik sanggote kanggo siapa ini mas bos ayam Kang Adit sekian sun sadar bos Adit aduh sayang aduh bos ayam sayang Bos Tayo, iki lamun didorong elan iki gak boleh. Kalem bae ya. Oke, Bos Tayo. Bos Tayo. Spesial wong kerja. Sekian sun sadar kula jadi korban batur kesepian. Mimi ono, Mimi ono. Majikan tua matur kesuwun majikan tua mimi ono sing akeh rezekine sing gampang yang ser usahane sedelak bae cintane ilegal spesial majikan ibu bapak wargila bapak wargila bapak wargila Bapak Warkila asik-asik jos Mama Ono langka enake dipikir langka senenge duwe demenan bos tayo rada mundur dikit bos tayo mah kangelan baka atuku bos Korea asik pengantin sekian sun sadar kula jadi korban batur kesepian cuma tambah ngangguran layang pirang-pirang anak duda ake bujan tenimbang sun hubungan sing langka ikatan sapa kana mas cintane ilegal kapae cipta sing duwe jarum suntik kapae cipta sing duwe jarum suntik asik putra kembar
80 juta.